Krishna. Rojo kerajaan maring kono ning kowe kok malah nglakoni kaya ngene. Kuwi kepiye? Terus ra sida perang. Aku ya dadi bingung. Bingung. Arjuna, kowe kok mbok ejo kaya ngono? Wis dikandani kudune kowe kudu lunga maring raja kerajaan maring kono ning kowe kok malah nglakoni kaya ngene. Kuwi kepiye? Terus ra sida perang. Aku ya dadi bingung. Bingung. Krishna.